Kowe kok ngamuk Bagong? Wis ora urusan. Ngajar karo Kakang Bathara. Indra sing marahi karo aku. Aku mung takon bapakku kok dhek diperintahi kon mateni Bagong. Apa aku salah? Apa aku kleru? Lho. Kleru mergo kowe ngamuk ning kayangan. Apa kayangan ki terus entuk diamuk? Heeh. Nek dewane do salah. Ora pantes dadi dewa. Nggo apa do dadi dewa? Kowe bali ya Bagong mumpung aku durung nesu. Lho, aku wis nesu ket mau e. Kok kowe durung ki piye? Mumpung aku durung nesu yen kowe aku nesu tak muja geni. Tak obong awakmu. Weh, arep ngetes kowe. Silakan. Silakan, yo. Ora apa-apa, aku mati ora masalah. Aku modal ora masalah. Nek genimu ora temomo ning awake Bagong, aja takon dosa lho, aja dianggep aku ngasorke derajate Bathara Indra. Mati gosong ora bakal bisa mlawat. Ayo Gage, sambato dikandani ngeyel. Halo. Piye kowe ngomong apa? Kowe ngapae genimu ki ngapae? Lho ora apa-apa disawang. Rambuté ora ana sing kemritik mboko siji kok. Padake gampang kobong. Kowe tegel karo aku, Brama. Geniku tak baleke nang kowe. Mati ya. Wah, ya kowe. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Yen ngandika magawe Branta Kakang Rodo, Kakang Resi Kanika Putra. Menawi di sak menika sampun kadenangan sinten to titah ingkang gadhahi pepinginan jebul nyatanipun dipun prisani kanthi netra batin boten saged katingal krana titah menika pancen dugal kewarisan menika ingkang sowan wonten ing kayiwangan boten pangling rak menika Bagong putranipun Kakang Ismaya. Lho tenang. Perkencang warudaya. Dolah bocah kok nekate ora jamak-jamak iki ya karo sapa ngono lho. Nganti Bagong kok tekanangan ki wigatine apa? Lho ta. Ponokawan Bagong sawise satata nggon mung ngadhep padha raja sak praptamu Bagong. Ponokawan Bagong. Ora edan ta iki? Mulane ket mau dirasane ora nyaut lho. Wah, lah bocah edan ki Bagong. Wah, jan wis ngeget-geti iki teko iki. Lho. Teko dengkul kita iki ora iki Bathara Antarada. Wah. Dewa to? Dewa. Waduh, nyuwun ngapunten Bu Kulon. Niki kadewatan to? Iya, iki kayangan Suralaya. Waduh, monggo kula ora numpak sepur lho. Lho. Kok ora numpak sepur ki? Lho, jare Surabaya, Suralaya. Wah, edan tenan iki ya. Waduh, pirang-pirang ki ya Dewa. Iya. Sopo iki? Lho, basa kita. Sinten Bu Kulon? Ulun Bathara Indra. Waduh, Bathara Indra. Wah, iki Dewa kok untune pasangan. Iki asli nggo ngletak ndasmu iso pecah. Wah, Dewa aja ngono. Bathara sapa? Yamadipati. Yamadipati, dewa tukang jabut nyawa. Wedan. Niki purun Bathara Guru, dewane para dewa. Lengko kita iki. Edian ora. Hah? Kita ki kandhan-kandhanane. Dewa kok ngeplaki ora. Kita ki lungguh.
Kuwi Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Hyang Bathara Guru, kuwi Sang Hyang Manemaya, sesembahaning titah sak Madyapada. Lah kok kita dilajikan tanpa Tatra Krama? Kulun. Ana apa? Astanipun sekawan. Berarti bojone loro. Ki iki isa dikandani ora kowe? Kowe tak tendang genti lho, Kulun. Kowe sapa wae jenenge? Ulun Rada. Ulun kami tuaning kayangan. Ayo engko sikik santai. Bagong dalem padha kanthi Raharja sak prapta kita. Tansah pinayunganing kawidadan nering Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sungkem. Sampeyan dekem kula antem. Kita kuwi titah ingkang keladuk gecul kumarucul. Nggih. Ulun gedhe palimarma ulun Bagong. Matur sembah nuwun Bu Kulun. Pangestu ulun tampanana. Kula pun denggo jimat paripe dayana ing kasantosan Bu Kulun. Iya Bagong, prayogakno nggonmu lungguh. Aja sak kepenake dhewe, iki mapan ana ing kayangan. Mekaten Bu Kulun, inggih kula ngertos Bu Kulun. Niki lho sing marahi niki Kakang Rada. Wah lho. Sampeyan ngarep niki sepon niki to? Iya. Kakang Rada? Iya. Kowe Rada Raharja sak praptamu Bagong. Pangestunipun Kakang Rada. Sing Kakang ki kono wae. Kowe ping bola-bali lho kowe njongkong ke aku. Ki dadi masalah iki. Masa aku menyeluk Kakang ora entuk. Ulun ki dewa kita ki wing titah, gek dasar kita ki batur e. Weh. Ngino karo aku kowe. Kakang Rada. Mbah. Ampun gresula Kakang Rada. Ampun emosi Kakang. Bagong padha Raharja sak prapta kita Bagong. Nun. Kita padha Raharja. Pripun kula Radong? Kita kuwi padha Raharja. Kene tandane kita ki kowe. Oh tak tonyo modar wae. Lek ngekaki jeneng Bapak Semari Bagong emang diganti kita. Ngene, kita ki basa kayangan. Oh, nek dewa nyebut kelawan titah kuwi kita. Nek dewa nyebut awake dhewe kuwi ulun. Oh, ngono. Ya. Oh nggih, Kakang Rada. Nesu Kakang Rada iki. Guyon kok njer orang senyum blas. Ora ngono Kakang Rada. Kakang Rada ngaturi sabar. Sampun boten saged. Ngene tak omongi, sing nyebut ulun ki ming dewa. Lho, ha iki nendi? Iki nek nang kayangan. Aku nang kayangane berarti aku wis menjadi dewa. Bagong padha Raharja. Ya ulun tampa. Bathara Yama Dipati kita padha slamet to, bener dadi. Lah rak tenan ta. Iya slamet prayogakno. Ulun wis kepenak, kita kepiye? Ya aku wis kepenak. Ya, Bagong. Wonten dawuh apa Ulun? Ulun bakal nyuwun priksa. Nun nggih. Badhe nyuwun priksa menapa Bu? Apa to sebabe dene kita munggah ana ing kayangan Bagong? Kula niku ajeng sowan Ulun Bathara Guru, ora kena. Terus kula langsung megarke epek-epek set ngoten. Mriki mlumpuk mriki. Sampeyan jenenge sinten? Jengkara Bala. Sampeyan jenenge Jengkara Bala Upata. Wingi nika ora kula jagongan kalih Gareng, kalih Petruk. Iya. Petruk niku ngendikake ro Gareng, ngrangkul Gareng, "Reng, aku ketemu ro bapak wisan sing pirang-pirang abad wis tau pisah ro awake dhewe." Gareng muni, "Apa, Truk?" "Heeh. Sapa bapake awake dhewe kowe? Kowe kelingan to Begawan Salantara, Gandarwa Raja Bali ya Gandarwa Maya." "Lah mau ketemu nang ndi, Truk?" Gareng muni ngoten, "Nang alas. Bapak mengestoni ro awake dhewe." Terus wong loro niku do tangis-tangisan kesenengan atine merga ketemu bapak. Terus kula takon Petruk, "Truk, berarti bapakku ya Begawan Salantara." Petruk muni, "Udu. Kowe iki mbiyen jaman penjajahan ana londo njajah Indonesia kuwi nalika semono ku nang tengah alas. Bingung nang kono mung ana kewan-kewan. Terus ngerti-ngerti mbok piye critane ana munyuk meteng." Munyuk iki nglairke pas Semar leledang nang alas.
Terus bayi iki dopeni jenengke Bagong. Niat kula ajeng gugat teng kayangan. Lha niku ajeng nyuwun presa apa kulon? Nggih. Jane asline lho, asline nek Petruk Gareng niku dudu anake Semar, niku sudah ketemu karo bapakne. Lah terus ulun iki anake sapa? Kita ngerti ora apa kulon? Kakang Rodo kados pundi? Lah wedi ora. Ya, bocah kaya ngene gawe kisruh iki lho. Anggenipun dongaken kemawon. Adi Pramesti ugi nalika semanten nderek sowan wonten ing Ngundarandir Bawana. Ngetutaken dhateng Kakang Semar anggenipun kepengin nyuwun rewang wonten ing jagat raya. Dipun paringi dawuh kemawon. Bagong, nun. Yektine kita kuwi ora duwe sudarma lan ora duwe ibu, sabab satemene kita kuwi titah pujan. Maksudnya pripun niku? Ngene. Nalika Kakang Ismaya mudhun ana ing jagat durung ana menungsa kang ana bangsaning jin. Nalika semana Kakang Ismaya bingung kenganglangan merga ora duwe ruang tumuli munggah ana ing kayiwangan ngadhep ngaran panjenengan ulun. Tumuli ulun larapake sowan Iwang Pikulun padha wenang supaya diparingi ruwang utawa kanca nggone mudhun ana ing jagat. Nalika semana ayang-ayanganing Kyai Semar utawa Kakang Ismaya dipuja dening Sang Hyang Asih Prana. Wekasan wujud kita Bagong, mula kita kuwi kedadean saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Kula? Iya. Dadi kita yen goleki bapak ibu kita kuwi ora ana. Pancen ya ora ana temenanan Bagong. Ana sampeyan iki dewa iso nyipta ayang-ayang dadi menungsa, mbok coba ayang-ayang kula niku manggawe wong wedok sing ayu banget. Tapi iso mboten? Lho niku butuh bukti ora mung watana omong. Masa wong lumraning jagat kok ora duwe bapak, ora duwe ibu, mung dicipta saka ayang-ayangan. Mana mungkin? Ulun ngandani ya. Ulun ki nalika semana nekseni aku ora butuh seksi. Seksi iso disogok. Aku ora butuh seksi. Seksine Iwang Pikulun Bathara Guru seksi sing ora iso dibuktekke. Seksi golek-golek kok. Nggih to? Apa kula rada muni urung aspalan wae, nyatane wis aspalan kok. Muni ya kowe. Ora iso apa-apa nek seksi bayaran. Jagat ora jagat iki serius aku. Iya Bagong, ning nyatane pancen kaya mengkono. Kula ora percaya. Titik. Nek kula sowan teng kayangan mung dipameri Bagong dumadi saka ayang-ayang, kula mboten percaya. Percuma kula munggah teng kayangan. Saniki kula tak takon, sampeyan iku dewaning para dewa. Dewa sing dhuwur dhewe. Terus kula ajeng takon teng pundi nek mboten takon Bathara Guru. Hah? Sama namun kendel mamon pukulun. Bathara Guru kok meneng wae. Terus ayo gak ditulis nang blabak apa pelajarane. Kok meneng wae ora. Kakang Rodo kados pundi? Kula cumanggaken, Aduh, kriwian dadi kerejekan, geguyon dadi tangisan iki mengko ora geger ora karo-karuan nek Bagong nganti kaya ngene watrawe. Oh, ndaran, kula tak takon sapa? Mongko perhatian. Bocah iki ngapa ta ya? Nek nganti pukulan Bathara Guru gak iso. Ngomong cara apa meneh iki? Menjelasno. Sapa to? Bapak Inyong Warataya. Ngawetan saiki bali kulon. Ngawur banget. Wis tak antepi niating tekadku. Rawe tak rantas, malang tak putung. Trima Bagong modar ning kayangan, ra masalah. Tegesan. Kok tegese piye? Tegese aku ora seneng, nek tegesan nek isih dawa kula seneng. Golek tegesane kok pamerke nang kene ora. Tegesan. Tegese kita bakal ngraman kayangan. Apa boleh buat? Nek Pikulun mboten ngerti. Bapak kula sapa? Kula mung dak musi sebuah suasana saka ayang-ayang.
Aku ora trima. Tantrimane Bagong sampeyan ngerti nek Bagong nesu. Pirsa ta? Siji, Bagong nek nesu mesti bengok-bengok. Loro, panganane kancaku tak entekke kabeh. Iki Bagong nek nesu. Niku mula ngati-ati. Nek kula wis kebacut nesu, wah wis niki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Sampeyan ajeng mengandalkan sapa nek sampeyan ra iso paring dawuh, bapak kula sapa? Niki napa? Dewa sing nang mburi kula niki ne. Kula leboni selang jog banyu tumpangke kompor modar njebluk dhewe. Dewa kok ceret ngene kok dupeni. Edan ta. Iki keplaki wae jajal iki. Rasa semangkean napa putra panjenengan Iwang Pikulun Bathara Indra ajeng ngundurke kalih Bagong Iwang Pikulun Bathara Guru ramene keterangan bapak kula rawe rantas malang tak putung sampeyan ora pantes dadi ratu ning Dewa Tengkayangan. Mastu sidam sekaring bawana langgeng. Oh, ilahi ngawi kena mastu sidam sekaring bawana langgeng. Sekar mayang. Edan tenan ora edan kowe arep ngopo, Ndra? Lho. Kowe samploke ra payu main film saiki kowe dadi dewa ya. Film apa saiki Dono Kasino Indra. Ayo. Kowe arep ngopo kowe? Ulun ora nrimake lamun kita ngamuk ana ing Kayiwangan, ngerti yo. Iki Kayiwangan ning Sudarma Ulun. Ulun ki atmajane Iwang Pikulun Bathara Guru. Yen nganti kita bakal ngamuk ning Kayiwangan dudu sapa-sapa mungsuhe nanging Bathara Indra. Bagus. Kuwi sing tak karepke. Percuma aku urip ning alam padha nek aku ora iso ngabekti karo wong tuaku, aku ora iso sungkem karo wong tuaku. Ora ana gunane Bagong diuripke ning alam donya nek aku ora ngerti karo bapakku. Pancen tak jarak, pancen tak sengaja, tak dudul kanepsa ning para dewa-dewa sing do mapan ning Kayangan. Mergo aku mangkel, aku sedih ning donya, dewane blas ra ana sing medhun. Ora ana sing takon karo Bagong, Bagong ana masalah apa? Ora ana blas. Ndekno nek sing sedih bendara-bendaraku Janaka, Werkudara, Puntadewa, lagi sedih-sedih ae dewa do teng celurut rebutan. Nah sing sedih wong cilik ngene iki dewane ra ngetok. Dewa model apa kok tak takon? Nah sing sedih wong duwe derajat, duwe pangkat, dewane do teka teng celurut do pecisan. Barang sing sedih kawula cilik wong mlarat kere kaya aku tileki wae ora aja kok tileki. Batinmu mesti modar mbok men, ngono ta? Semangkean. Areng apa mendelik nang arep aku? Ulun bakal ngusir kowe. Bajigur padake kere. Ya adeng aku kere, heeh. Kita bali ning Madyapada. Ora iso. Wis tak niati aku mati ning repat kemanasan tak lakoni. Mergo ngerti ya, aku sowan mrene iki ora ijen. Lho, nggawa wadyabala, nggawa bojo. Pancen bojoku wis tak tanting. Yem. Aku arep munggah ning Kayangan. Aku mesti ra bali, aku mesti mudhar. Kowe melu mati ra. Gandeng kula tresno kali Mas Bagong, sebaya mati, omah ditinggal, kula nderek sampean. Iki samyem nunggu nang repat kepanasan. Kepanasan ngebuan pecah sirahe mbok men. Aku nunggahane wis berdua, dua sejoli karo bojoku, Ndra. Dewa iki ora malati nek karo Bagong. Italiane iki jangkar karo dewae do kewalat kok iki drandra-drandra ora ana sing kewalat babar blas. Kon numpangke kompor kowe. Ngrasani ora. Sermu piye? Metu njaba. Piye? Bakal tak jarwani sapa wong adowa kita. Lho, bapakmu ora ngerti kok kowe arep ngerti. Kowe aksi tipu-tipu karo aku ya. Kowe arep ngapusi karo aku. Buya, ulun ingkang ngerti. Nadyan Kanjeng Rama Pukulun
ora mangerteni nanging ulun ingkang ngerti. Nek kowe nganti ngapusi, aku mboya mikir dua kali lho. Mesti tak rampungi kowe. Aku wis ora mikir, aku ora wis mboya mikir kowe iki dewa mboya dudu. Pokoke tak rampungi tenan. Indra junjungan metu njaba ndak omong wae bocah iki. Iki nek ora tak junjung metu njaba malah omong wae iki ya dewa elek meneh iki. Hah? Wis tak ke njaba isih dijunjung. Ayo, arep omong apa kowe? Ngantos bingung anggen kula nanduki dhateng Ponokawan Bagong. Mboten nginten menawi Bagong keng menggah wonten ing kayangan. Dalah kula menika menawi mboten sabar kados menapa polah kula. Lah dewa apik-apik nang kayangan disembah karo para dewa dunake ceret. Arep ditumpangke ning kompor barang trembelane ora. Ning nuwun sewu. Napa sendi aturke Bagong menika menawi dipun tampi nganggo nalar kamanungsan tartemtu badhe damel mangkel penggalipun nanging menawi Bagong menika dipun tampi tiyang ingkang kaduk gejul kumarucul menika mangke mboten badhe kraos wonten ing manah di inggih namung sak mangke kula kedah kados pundi Kakang Kembar Paduka nyatanipun ngawontenanipun Bagong dumadosipun inggih mekaten menika kala wau. Mangke dipun perpeki kemawon. Nek Bagong ora gelem mundur utawa gelem bali wonten ing jagat, inggih nyuwun mapunten wong nyatanipun titah ingkang sampun keladuk wani kurang keduga. Dawuh sangganing para Jawata supados nyingkiraken dhateng pun Bagong. Nanging menawi Bagong sak mangke berguguk utawa waton nggih Adi Guru kedah paring dawuh sak nyatanipun mekaten Kakang. Inggih menawi ngantos pagi Bagong tetep ngoyak dateng kula. Bagong menika kalian sinten-sinten boten ajrik. Ning paling wedi karo Pandhawa sing bayar Bagong kok. Ngaten nggih, inggih sampun mangke dipun pasrahaken dhateng Pandhawa kemawon. Menawi Bagong tasih kados mekaten polahipun utawi dipun pasrahaken dhateng sanak kadangipun inggih menika kala Gareng kalian Petruk. Mekaten Kakang inggih. Nah ingatan kula ingkang badhe merpeki dhateng Ponokawan Bagong. Mangke kula ingkang badhe mblabaraken sejarahipun Bagong Kakang. Inggih Di, kula semanggaken. Yama Diwati wonten dawuh. Ketapna sangganing para Jawata kinen ngundurake Bagong mbuh kepriye carane. Lho nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ulun nedya tedhak saka Sela Kandha Waru Binangun manjing jroning Suralaya. Kakang Narada punapi nderek supados dipun bibaraken sangganing para Jawata, para widodara lan widodari Kakang. Inggih. Nyuwun pamit madal paselan ngatos-atos sampun kados lari alit. Purna gatining pananggilan. Sanosa sundur kedaton jelok jangking dampar kencana kenapit gambaran gading kadhiraken sangganing para mban cedhi. Manggung ketanggung Jaka Paloro ing sami ngambil patraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindak Nyosri Naranata katon ngirang penggaling sang nata wau. Isih mesa ora gelem bali saka repat kepanasan kowe Bagong. Bali nek wis ngerti babeku sapa? Lho. Oh aku nek ngerti bapakku sapa taunana Windarana aku arep mulih saka kayangan Bathara Indra. Siji kowe keluputan wani karo Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah angka 2 kowe ora nganggo tata krama ning kayangan kanthi cara mengkono kita keluputan ra masalah arta kapak-kapake ra masalah iki mau aku entuk dawuhing Hyang Pikulun Bathara Guru ya Hyang Pikulun Jatimurti malah kowe bakal jemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Sapa sing ngomong ngono iki? Bathara Guru ngarsa dudu jare guru ki Den Bagus sing ngarsa dudu. Ning Bathara Manikmaya ya wong tuaku. Kagiat risang kapirang urin angkul kinempit kempit. Dosang reknaning bawana.
Dadi aku takon bapakku karo Bathara Guru ki Bathara Guru malah dawuh karo sampean Bagong nyemplungke nang Kawah Candra Dimuka ngono ha. Iya dasar para nyata. Oh, ngerti aku saiki gedhoane Manik Maya. Lho, malah jangkar. Ora masalah jangkar ya men. Wong tata lair aku anake Semar. Semar iki sapa? Semar iki kakane Bathara Guru. Dadi aku ngelokke Bathara Guru ora nganggo Bathara iki ora masalah. Manik Maya Jatimurti Jagat Giri Pratingkah. Ora apa-apa, ora ana sing malati. Terus ngopo? Saiki ngene, Ndra. Lho. Saya jangkar ya semen saya jangkar ya men. Kowe yang nglarake ati ya omong aku. Sing ngatasi aku ki mung kawula, pengen ngerti wong tuaku kok ora do dikandhani men jare asale saka ayang-ayang apa? Ora ana menungso kok saka ayang-ayang. Model ngendi kuwi? Padahal aku ki wong goblok gampang diapusi. Terus karemu piye? Manut. Cah kendel ditantang. Manut tau. Arep piye model piye? Jotosan oke, ora masalah. Aku ki nang donya iki pasar tak usah sik. Aja kok kadewatan. Ora minggat. Aku tegel karo kowe Bagong. Oke, kula ya tegel karo sampean. Wis ora ana tabete anak Bathara Guru karo anake Ismaya. Anane Mengendra karo Bagong. Neng kene marganing patimu. Neng kene uga kowe bakal ora dadi dewa. Modar siku tangane Bagong. Wah, suaramu piye? Kurang seru. Suaramu kemewat kaya ngregem jimat. Kaya wani dilat Wesi Abang. Wah, lah kowe ora ngerti nek aku dong buka sulapan. Nek meng Wesi Abange tak dilat bendina Ndra tak andani. Dadi rasa gumun, pecah siramu. Ayo, ndajal nek pancen kowe wani karo Bagong. Ora apa-apa, ora apa-apa. Hai, obyare. Oi, oi. Mlebu separo iki. Oh, kerasa tenan. Ah, Bathara Indra tenanan. Yem. Wis mulai urang. Aku kesuduk tumbak iki kon wetenge kado. Metu getihe yem. Modar tenan aku. Modar. Aduh.
Aku menggok. Aduh, mari ngono kekuatan. Ucap kata itu nalika semanten kenging pusakanipun Sang Hyang Bathara Indra kira Bagong datan saged nglawat nandhang kacintrangkan namung bengok-bengok kira Bagong mulat nenggih Sang Hyang Bathara menang. Wilah ing Mastu Nama Sidam Skaring Bawana Langgeng Manik Maya teka tegel timen sira dawuh kelawan para dewa Mulasara kelawan Bagong sepira ta kekuwataning Bagong ing ngatasé wong ming kawula cilik ing duweni watak srogal sarwa sembrana parikena nanging lha kok malah mentala nyirnakake kelawan Bagong Panakawan tangiya ulun paringi kekuatan ingkang luwih saka para Jawata kita ngamuk ana ing kayiwangan njaluk pituduh kelawan Manik Maya sapa ta bapak kita yen ora iso wangsulan kita ulun menangake ngamuk ana ing kayiwangan ana kawan ya iki mau nguncalke bambu runcing iki mau temancep neng dada anggepe Bagonge wong loro saudon telu saurupan wae Bathara Indra ora pangling mentala karo aku tak kira kowe karo aku iki jek sedulur lho Ndra kowe anake Bathara Guru aku anake Ismaya tuwa aku mbangane kowe kudune nyeluk aku iki Kakang aku dadi kowe malah wani nguncalke tumbak nang wetengku temancep untung aku kuat untung aku digdaya Bathara Indra lara nyaur lara utang pati nyaur pati legane Bagong kok mripate mendonong. Nesu. Kowe iki tak anggap adiku lho, Ndra. Lho, adi saka ngendi? Lho, anake sapa? Bathara Guru. Bathara Guru adine Semar. Berarti kowe iki isih adiku dhewe. Sepupu. Hah? Sepupu apa sekempol? Kowe iki omong apa? Kowe ngucalke tumbak to? Ha to? Kowe mentala karo Bagong. Padha karo kowe wis mentala karo pati urip gunggung apa aku ngeman karo Japel kowe ayo amos ora mrata ben kanca-kanca Wen gleleng kok. Edan Bagong iki. Sapa iki? Iki Dendra iki dudu. Bathara Brahma dewaning geni. Wah, nyilireke. Kowe kok ngamuk Bagong? Wis ora urusan. Ngajar karo Kakang Bathara Indra. Indra sing marahi karo aku. Aku mung takon bapakku kok. Dhek diperintahi kon mateni Bagong. Apa aku salah? Apa aku kleru? Lho. Kleru mergo kowe ngamuk ning kayangan. Apa kayangan ki terus ra entuk diamuk, ha? Nek dewane do salah. Ora pantes dadi dewa. Nggo apa do dadi dewa? Kowe bali ya Bagong mumpung aku durung nesu. Lho, aku wis nesu ket mau e. Kok kowe durung ki piye? Mumpung aku durung nesu yen kowe aku nesu tak muja geni. Tak obong awakmu. Weh, arep ngetes kowe. Silakan. Silakan, yo. Ora apa-apa, aku mati ora masalah.
Aku modal ora masalah. Nek genimu ora temama ning awake Bagong, aja takon dosa lho, aja dianggep aku ngasorke derajate Bathara Indra. Mati gosong ora bakal bisa nglawat. Ayo Gagi, sambato dikandani ngeyel. Halo. Piye kowe ngomong apa? Kowe ngapae genimu ki ngapae? Lho ora apa-apa disawang. Rambuté ora ana sing kemritik mboko siji kok. Padake gampang kobong. Kowe tegel karo aku, Brama. Geniku tak baleke nang kowe. Mati ya. Ayo. Digdaya mungsuh dewaning pepati modar jiabut nyawamu. Ayo kowe ora bakal iso nglawat. Tak aturke Wang Pukulun Bathara Guru cemplungke kawah. Oh lah dalah. Ming sak Bagong kok ngobrak-abrik kayangan. Gek duwe kekuatan apa ing atase Ming sak Bagong kok ngobrak-obrak. Weh. Modar. Rumah sana sing iso njabut iki men kowe wae. Kowe termasuk dewa kurang ajar. Njabut kok tas-tas. Isih halus aku nek njabut. Padake ora. Njabut kok dul ngono ya. Sing kelangan nyawa kaget. Njabut ki ya trunyu ngono ta. Sing kelangan nyawa ki ikhlas. Njabut kok dul ngono. Ayo iso. Apa karawe? Ora tak baleke nyawamu ya Madipati. Modar wis jabut genti. Dewa sang udit ora ya? Alah, tisu basah minan. Oh, paling menggo raup paling. Dewa gawane ming tisu basah. Dipati ya sembrono. Arek kae njabut karo Bagong malah genti dijabut gletak. Wis ora taya kowe. Mati ora kowe. Ya Madipati aja kaya bocah. Kita kuwi dewa kena lara rumputing pati tangi ngger. Tangi ora rasa dipethoke Bagong tangi aja kaya bocah cilik ya Madipati. Oh. Aku ketemu karo Bagong mripate mendonong. Wah, nek ra mlayu cilaka iki. Nek ra mlayu mesti kisruh mergane. Wah. Cilaka tenan. Wah, anak Semar nek wis nesu ya ngilani. Gugu karepe dhewe. Alah mesake. Dewa kok cawete suwek. Wah!
arep ngapa-ngapa? Tenang. Ayo madhep rene. Trundul ya. Dewa bengi iki jan kocar-kacir kabeh. Mungsuh Bagong. Nyo, tak kei Dit. Dewa kok suwek. Mulai tak ngetke saka ngisor kuwi iki kelontrong, Pak. Ngono. Wah, pancen kuwi arepe dhewe. Bagong edan tenan. Dewa kok dincen lho. Dincen aku ya iso mabur ya padake. Loh, kita iso ngambandir Gantara. Kula ya ora ngerti kok iso klepat iso nututi banter banget. Lha niku teng awang-awang ni gumun lho. Aku kok iso mabur ya? Lho lak. Saka dayane apa? Aku ya ora ngerti, Tro. Nerang-nerang dengkulmu kuwi. Wah, lah elok tenan ya. Mboten elok niki pancen estu niki. Pripun? Wah, ulun ya ora ngerti sejatine ngene ya tak kandhani kuwi iki bener. Bener. Yen kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Aku mau jawaban kuwi aku enggak mau. Aku enggak mau jawaban kayak gitu. Mau. Lah terus kuwi kita butuh wangsulan sing kepiye? Cetha. Bapakku sapa? Adipati sapa? Nek Ratu Sinuwun sapa? Nek Pendhita Penemban sapa? Ngono ora mung saka ayang-ayang. Enggak, aku enggak mau. Ning nyatane ngono, aku ora percaya. Aja gawe mangkelku to. Hah? Anjabut nyawane kaya Yama dipake. Kose. Aja. Jabut nyawamu modar kowe. Mati ak talene ak glundungke. Wah, jan bocah iki. Lah nek aja ngluputi karo panjenengan ulun, aja ngluputi karo panjenengan ulun. Ulun ki mung kami tuwaning kayangan. Ulun ki mung kami tuwaning kayangan. Sing ngerti sejatine ya Iwang Pilun Bathara Guru. Guru kon tindak rene. Lho, kita iki titah kowe iki sing rono. Ora sudi kesel. Guru kon rene. Guru ora kowe ora iso ngrawuhke guru tekan kene. Jabat, Iya, waedan. Waduh. Wah, lah iki kedadean apa ya kayangan kok dosase bang. Wis menyang. Wis menyang engko bensinnya tak ganti. Menyang ge wis. Iya ya tak ngangkat. Tak hitungi 3 kejeping netra Bathara Guru tekan kene. Tak goleki rada copot sepatune tak tutuki sinamu kowe. Waduh, sepatu dewa karo ngono dhek sirahe dewa iki piye iki? Wis gawe wis menyang. Iya tak utake. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone Bagong nun destun temen ing atas amung derajating kita kok ngosak asik kayangan kaya mangkene. Nek kula ora diwarahi namun kula bakal marahi kula. Putra panjenengan Sang Hyang Bathara Indra mentala kalih kula ngendikane didhawuhi kalih sampeyan nek Bagong ora gelem bali Bagong kon nyirnake. Ngono ha. Mergo kita ngorak-arik kayangan, kita wis keluputan jejering titah wani munggah ning kayangan. Sowan kula ora apik-apik to pikulun. Pikulun. Kula pengen ngerti bapak kula niku sapa. Kula gugat teng kayane pengen ngerti bapak kula sapa, siapa. Ulun wis crita, kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Ayang-ayang meneh. Aku ora percaya, kula mboten percaya nek kula kedadian saka ayang-ayang.
Kulon Rada niku wis ngendikake kala wau sadèrèngé sampeyan rawuh mriki. Kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Wis ora percaya. Nek sampeyan ra tekan iki Kulon Rada tak jambut nyawar. Kocek. Aja ya Bagong aja. Ulun boya ngerti. Berarti sakniki wiwit detikne ti. Niki kok niti. Wiwit detik ini pukulun Bathara Guru lereh sing dadi dewa. Percuma sampeyan tak takoni bapakku ora ngerti, aladene ngundange dewa kuwi ngerti sadurunge winarah. Ngerti marang Mobah Mosi ing titah. Mana kenyataannya? Sampeyan tak takoni bapak kula ora ngerti kok ngerti kahanan jagat iki, Jur. Piye wis aku tak takon? Aku kudu piye? Di ngatas-atas lho, Dik. Ngatas-atas. Bagong mripatipun sampun mendelik kados ngaten iki ngatas-atas. Yen ngono kowe meksa, mesti meksa. Pokoke aku nek kula nek durung entuk keterangan bapak kula sapa, Taunana Windanana kula ajeng teng kayangan. Tenan kula ora ngapusi ajeng kula gawe geger kayangan. Kula ajeng teng pundi-pundi pokoke. Ayo, anggere nesu nak ngendi di sini ta. Jane jan apa kayangan kok teng trenyek ra karo-karoan. Asli ra ngapusi aku. Ora arep tak guruki. Ben teng mriko tlotok teng mriko tlotok ben kayangan ambune ra enak. Wong wilas hanggong apa? Ora suruh kok hanggong. Yen ngono kowe wani kelawan kadewatan. Ora wani sebab apa? Guntur geni guntur angin. Bagong sirnakno leburan saka jagat guntur geni guntur angin. Ora edan niku. Bocah ndugal kewarisan ditamani bledek, ditamani guntur kok malah mboten krasa babar blas. Malah niku wau mak clorot ajeng didilat karo tatit kok tatite dikop. Pemain bal. Edian. Bagong kok ora apa-apa. Lho. Sampeyan mau malah dolanan kembang api barang apa? Stos. Men dolanan kembang api aku lho niku nang omahe gawane long bumbung nganggo plem-pleme. Emang kembang api cilik-cilik ngono. Mas ndak masalah tumrap kula. Kita kuat nampani Cis Trisula, Cis Jaludara. Ulun ngakoni keunggulan kita, Bagong. Oke. Silakan. Wis bae ketoke aku modar tenan iki. Nek wis ora apa-apa ya wis men wis rada gleleng iso. Kena guntur geni guntur angin wis ora apa-apa wis ora masalah. Iki pusaka ngaran Cis Jaludara. Cis Trisula. Ulun tamakke badan kita mesti lebur tumpur tanpa dadi. Pon mang tamake men lebur bangane dadak nyaring. Pun nggih pun mati dening ulun. Pun mang tamake gawe. Tetep dadi masalah iki. Sababe apa? Nek namake pusaka ning peteng ning dada ora ning ngendas. Ki potong aku pethak ki. Asem iki. Ayo tak potong kaya Ronaldo. Kok dicowes nganggo gaman marai berset pethak iki. Wah, wis samyem pangling ki. Kok pun kados mboten Ronaldo Kamas ana cilaka iki. Kowe gawe nesu ning Bagong kowe. Ayo pusaka meneh sing tak tamake. Ora-orane
maneh bakal tak tinggal loncat. Aduh Kakang ketiwasan. Edan kecekel neh aku. Sabar. Duduk manis. Aduh. Cilaka adik guru tindak kaya ora omong-omong. Aku kaget arep menggok kaya disaut Bagong. Ketangkap yang kedua kali. Jenuh jerah apa tidak? Wis ketangkap yang pindho kaya mesti ora jerah kowe. Ora jerah kowe. Parat kowe ya. Wis ketangkap 2 kali mesti arep bertindak yang tidak senang. Kosek aja gawe dredeg aku. Aku kira melu-melu. Sing nibake Guntur Geni Guntur Angin mau adik guru, sing nibake Cis Jaludara mau ya adik guru. Aku ngerti ta, kita ngerti ta ulun mung teko nang mburi. Ora melu apa-apa ketok sikep kuwi. Iki terus aku kudu piye Pukulun Rada? Aku harus bagaimana? Kita arep takon bapak kita marang sapa meneh wong Bathara Guru ya ora ngerti. Kudune guru ngerti. Guru ki sing gawe rapot kok ora ngerti. Ulun ki jane seneng ngomong karo kita. Ning kita ki nek jak omongan mesti blender dono, blender dene. Ora dicekeli kok. Ah mesti blender dono, blender dene. Nek dicekeli ora bakal blender. Ngono kuwi. Ngene gemantung karo sing dijak omong. Belum nyekeli apa ora? Aduh piye? Hah? Ulun mboyang ngerti. Mbok obat ngono. Ngomong karo watuk ora ngombe obat ora. Wah, ya wis ben ya. Terus piye kula kudu piye? Ulun ya mboyang ngerti, ulun ki ora ngerti tenan Bagong ya to bedah dodo ulun mboyang ngerti. Wah, wis kudu nandi meneh. Pukulun Bathara Guru mabur kaya ngono. Lah kowe arep nututi piye? Lah kok sik kita ora ya iso mabur to? Kaya mau kita ki nututi ulun mabur. Woi, jandeng lali aku. Bangkeane nggo pancatan. Trembelane tenan kok. Dumen rada ki rada wungkuk terus bangkeane nggo pancatan. Wah, bocah kok kaya ngono. Kakang Semar kaya ora ngilik-iki. Wah. Aku wis monggo ditipun sekecaken ning nyuwun pamun lho Di ngatos-atos Di. Kedah prayitna ing pangandikan. Menawi boten prayitna mangke Bagong malah saya ngombro-ombro pangarep. Mastonomo sidam sekaring bawana langit. Ora nyono babar pisan kadewatan ulun asor merga saka pokal gawene Bagong. Ing atase mengpana kawan kaya ngono lah kok malah ngidapi-dapi temen kekuatane. Ulun meh wae kewirangan. Bagong mbaya tok endhake pepinginan kita. Aja kaya mengkono, ulun ora bakal bisa nyembadani. Ulun wis ngomong apa saknyatane. Wis paring pangandikan saknyatane bab asal-usul kita. Ning kita ora percaya, ulun kudu kepiye meneh. Kula ning nyuwun keterangan. Bapak kula sapa niku mawon tok ora macem-macem. Edan Bagong. Lihat langening kalanggiwana gelar pandaan muncar non lir kekonang surem sorotetan
padang Koko Prabu sawetawis rawuh paduka Kanjeng Koko Prabing Ndarawati ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk Sandhawa Pada paduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih, Yayi. Kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka ing Ndarawati. Namung kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ingkang Raka kunjuk. Koko Prabu kula tampi nggo jimat paripik dayana ing kasantosan. Kresna kakangku aku ngaturake bekti. Iya Dimas. Ora kudara ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadekake jimat. Koko Prabu sembah bekti kula. Koko Prabu sembah bekti kula. Iya. Kembar ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana kembar. Kula pundi nggo jimat niki? Kula pundi nggo jimat palipun dayana ing kasantosan. Koko Prabu sawetawis anggen kula ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu riklenggan sakmangke mboten sanes namun nedya kula kanthi ngrembak babagan negari Ngamarta jumbuh kelawan kewajibanipun nalta ing Ngamarta anggenipun tansah kedah angasta kendho kencenging pernatan amis baji ning kawontenan. Yayi kula nderek rumajeng namung semantena mugi andadosna ing kawuningan menapa mboten langkung prayogi menawi anengga dhateng jangkeping para Pandhawa. Liripun kados pundi paduka paring dawuh ing mekaten? Inggih. Amargi menawi mboten jangkep samangke badhe tumpangsa anggenipun badhe manata negari ing Ngamarta. Wilinggih saking menika sawetawis katengga langkung rumiyin sawanipun kadang kula pun Arjuna supados sakmangke menawi ngembak babagan kendho kencenging negari kadang kula ing Madukara ugi sampun mangertosi menawi dados sabda paduka Yayi Prabu ing Ngamarta, Yayi Prabu Darmakusuma. Sarating pandam sumula madangi jroning masarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngrengeng sang dyah manah engkung sumungkem guling ing dereng ngantos paripurna sami Mbawacana kasaru ingkang abiyantara miwah ingkang rawuh madyaning negari Ngamarta nenggih Iwang Pikulun Jatimurti akarya cingak sangya para Pandhawa. Long ing tiya mangungkung ganduan limang kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur ing pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun iya Punta Dewa Luntama karya bombong tias ulun pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Kresna Luntama akarya bombong tias ulun ulun Bathara Guru aku ngaturke sembah iya Werkudara Luntama wonten menapa pukulun dene sumengka rawuh paduka Iwang Pada pukulun manik manya wonten negari Ngamarta kepareng ambabarana dhateng ingkang wayahipun Punta Dewa
wonten menapa dene paduka pareng rawuh wonten ing negari Ngamarta Pukulun Puntadewa apa dene sira Kresna sumurupa nggeren nganti ulun keplayu saka ing kayiwangan sayekti dina samengko kayiwangan ana untran-untran lho wonten untran-untran iya pancen mengkono menapa wonten titah ingkang minggah dhateng kayiwangan tumuli damel geger menapa wonten satunggiling nalindra ingkang wantun badhe anjungkeng kawibawan Suralaya Puntadewa dudu iku ingkang dumadi nanging bener kang dadi aturing Kresna lamun ana titah pujangkara ingkang wani munggah ing kayiwangan sayekti titah mau gugat kelawan panjenengan ulun supaya ulun bisa lan ngerti sapa wong tuane titah mau nanging sayekti ulun wis ngaturake apa kang dadi kasunyatane ewadene titah mau tetep ngamuk ana ing kayiwangan titah menika kala mau sinten Pukulun menawi kepareng kula kalian kadang-kadang kula para Pandhawa badhe mapakaken dhateng titah kala wau Mboya Unalya kejaba mung adi kita Puntadewa ing ngamuk ana ing kayiwangan teka duweni kadigdayan ingkang edap-edapi Tanalya kejaba mung Panakawan Bagong Puntadewa jagat Dewa Bathara jagat pangestu para wae lah dalah Perkudara Bagong sing gawe geger kayiwangan. Wah, ora pati duga mono. Kaya ora diwulang karo sing gerak. Ing atase derajate Bagong wani ngobrak-abrik kayangan. Kresna Lilanana aku tak goleki karo Bagong. Dina samengko ngoyak kelawan panjenengan ulun Werkudara. Wah, caedan. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang maweh gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking Dyas Baliwur Surapati Dugamana ora lida ujaring wong daplok Pukulun Bathara Guru mabur mudhun ana ing jagat aku wis mbaten mesti sowan para Pandhawa apa dianggep dume Bagong musuh para Pandhawa wedina wae piye tetep bae aku arep takon nek ora ana sing menehi keterangan karo wong tuaku aku ora bakal nrimakake marang sapa wae yata laruta saking Gudha Sang Kurakala yen namutusa Sang Sri nalika semanten ki Lurah Bagong ingkang linenggahan Sang Hyang Bathara Wenang mila luput senjata tawa katingal digdaya sekti mandraguna nalika semanten sigra Sang Hyang Wenang ginakaken daya panguwaos Bagong sigra ngambah dirgantara parandening mangke bingung ki Lurah Bagong sabab lumarap wonten ing kayiwangan Ngondarandir Bawana lho Werkudara nggih apa Hyang Jagat Girinata apa ya kelakon atur dura wah nadyan aku dhewe bingung jarene diuyak Bagong kok bareng tekan kene ora eneng sapa-sapa Bagong ya ora katon
Apa Bagong wedi merga Iwang Pikulun jagat Girinata mlebu ning negara Ngamarta? Aku dhewe ora ngerti. Lho, kok sik? Lah kae Janaka to kae. Arjuna wonten maring adhawu. Kakang Semar, nggih. Nala Gareng, nggih. Iki Petruk to? Nggih. Lho Kak, kurang siji iki nendi? Niku mau keri ngemper-ngemper ning ngono apa? Jauh sawo ora? Ora. Gogrokan iki. Lah iki. Wes sinuwun Darawati. Bekti kula kanjeng nggih, Den? Iya tak tampa. Bagong. Nggih. Bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tampa. Arjuna kula wonten maring adhawu. Ngene. Kowe tak kandhani ya. Nggih. Iwang Pikulun jagat Girinata iki mau rawuh ning Ngamarta. Rawuh wonten Ngamarta. Iya. Wigatosipun pradul kan para Pandhawa yen to kayiwangan geger diorak-arik karo titah sewantah. Sinten ingkang wantun ngorak-arik kayiwangan? Iki malah aku bingung. Lah pokoke kok ora ngerti iki piye to? Kula mboten ngertos saestu. Kula mboten mangertos sinten. Koko Prabu sampun nanjihaken kalawan kula. Lho lah iya, ning kowe ora ngerti tenan? Mboten. Kakang Semar ya ora ngerti. Mboten. Nala Gareng ya ora ngerti, mboten. Petruk ya ora ngerti, mboten. Bagong ngerti ora? Masalah napa to? Kowe ngerti ora lelakoning Iwang Pikulun jagat Girinata? Lho, Iwang Pikulun jagat Girinata ki napa? Wah, ora sak bodele iki. Kowe ngaku apa ora? Ngaku tak gecek sirahmu, ora ngaku tak pateni. Kowe sik Werkudara sabar, sabarku sik to. Napa, Tru? Ya mbuh aku ora ngerti kok ya. Enten napa to, Ndara? Aku ora ngerti, Petruk. Iwang Pikulun jagat Girinata rawuh ning negara Ngamarta. Terus ngendikane Iwang Pikulun jagat Girinata kayangan diorak-arik dening menungsa lumrah. Kok Koko Prabu Lendangu kalawan aku sajak Subriya kalawan aku. Ora karo kowe Janaka. Ning kowe apa ora ngerti tenan? Mboten saestu. Semar ya ora ngerti. Kula niku ora tau goroh wong tuwa. Bagareng ya ora ngerti. Wah, mbok ya sumpah ye. Ora percaya ora. Petruk ya ora ngerti. Mbok mangungkuli kitab suci dhuwur kula sumpah wani. Bagong ya ora ngerti apa piye ora guyu lho. Tenan iki aku takon tenan. Bagong, terutama Bagong ngerti ora? Masalah napa? Iwang Pikulun jagat Girinata neng Ngamarta. Lho. Sebabe kayangan dorak-arik menungsa. Lho, kurang ajar temen kowe. Sapa menungsane kuwi? Lho, kowe iki piye to? Lho, lah piye? Lho kowe iki ngerti ora? Wah, lah piye to iki iso tak tanya kresnane iki. Sik ora aja nesu ditutu kresnane ora. Mbebingung ati kowe. Wah, mencla-mencli. Ngendikane Iwang Pikulun Bathara Guru sing ngorak-arik kayangan kowe, jarene kowe gugat takon sapa jenenge bapakmu. Wah, fitnah iki, Tru. Fitnah, Tru. Ge, se. Mangriyen, Den, mangriyen ampun kesusu. Bagong niku kali kula pirang-pirang dina iki ora tau pisah. Ning omah ya kali kula, niki wau Swandara kali kula, gara-gara ya kali kula. Ora tau pisah kali kula. Engko gak Iwang Pikulun Bathara Guru sing menclah-mencle. Petruk aja kurang ajar. Kae dewa kae iso wae menclah-mencle. Gurune teng pundi wae oklek-okleke modar. Ayo Semar nesu lho niki. Nek nganti sampeyan ngarani Bagong, Semar nesu tenan ya Pak ya. Bagong anak kula niku ora tau werna-werna. Ora tau aneh-aneh. Lah kok dadi diarani sing aneh-aneh? Bagong, "Nun, yen kowe iya ngaku iya, yen ora ya ngaku ora." "Iya, Gong." Ora. Wah cangkemmu ora kena dienggo omong. Ora, Den.
tenan apa ora? Ora sumpah mbok wani suntet. Rezekiku sak teluse wis to, modar sek nang kene. Wani sumpah kula mboten, kosek. Bagong digawa ning negara dhisik Arjuna. Nggih. Mengko yen pancen kebukten luput tetep kudu dipatrapi pidana. Yo, aku mathuk. Nah yen kowe ora salah, kowe mesti bakal keluar saka dedusan sing mbok sandang Bagong. Oke, ora wedi aku wong ora salah. Tenan ning anggringku aku ora ngopo-ngopo ditanono. Kak kisruh sisan. Wah, caidan. Bagong nek kowe ora salah ora wedi, rasa wedi ora, Mir. Nek ora salah rasa wedi, Gong. Musuh apa nek ora salah, nek diwarai rasa wedi. Ora wedi ya. Ayo, oke aku dirangkat sik ora masalah. Nek nganti aku kok ora salah, kowe kuwi do getun ngangkat aku tak kandhani. Toro. Iya. Lah kok dadi aku malah bingung. Mongko Bagong tetek banget nggone rumangsa ora salah. Iki piye? Wis dinteni. Pundhating lakon. Gusti Maha Adil mesti menehi pepadhang tumraping Pandhawa. Bang Wangaruna katinetraning angga rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene dunganing kunglir wuwu sing pine panca ing anake sapa yaene klitian iki aja ngawu gawar ngawur Bagong. Kita kuwi mergane bisa digdaya ulun ingkang ngemong raga kita. Kita dipatrapi sarta ditibani pusaka saka Bathara Guru Rapopo iki merga saka ulun. Nek saiki kita ditibani pusaka mesti mati. Wah. Panjenengan sinten Bu Kulun? Ulun Sang Asih Prana. Asih? Iya. Kok lanang? Ulun Sang Hyang Bathara Wenang. Oh, Sang Hyang Bathara Wenang sing nggih pondhong kula nggih. Iya. Kita arep takon apa Bagong ulun ingkang bakal paring wangsulan. Kula niku mung bingung pengen ketemu ale Bapak kita Semar. Lho. Bisa tak kisruh sisan kene. Kula niku wis ngerti nek bapak kula Semar, nek ning anu wangsulane bapak kula niku Semar kula ora bakal kedarang-darang tekan mriki. Bagong dalem ngene. Biyen nalika Manikmaya kadereng lan kepingin dadi dewaning para dewa wekasan atur pelapuran ingkang ora sak mestine kelawan Sang Hyang Bathara Tunggal. Bathara Tunggal kuwi bapakne bapak kita. Ya kuwi Semar. Eyang. Iya. Eyang Tunggal. Tunggale teng pundi? Jenenge Eyang Tunggal. Oh, nggih. Tumuli Semar dikon mangan pagering bumi ingkang sisih wetan. Ismaya nalika semono jenenge lan Tejamaya ya Tejamantri dikon mangan pagering gunung sisih kulon. Kekarone padha bubrah ragane wekasan ditundung urip ana ing jagat. Nalika semono Tejamaya dibuang ana ing jagat sabrang dene Ismaya dibuang ana ing jagat tanah Jawa. Nalika semono durung ana bangsaning menungsa sing urip ana ing jagat kuwi bangsaning jin. Oh nggih. Lah nalika semono ulun dhewe ingkang darbe penemu
nalika si Manikmaya nglarapake kelawan kadange sepuh ya kuwi si Ismaya sowan ana ing Ngundarandir Bawana nyuwun supaya diparingi ruwang. Nggih. Terus nalika semana ulun paringi ruwang ya kuwi wujude ayang-ayangane Semar ingkang ndak puja dadi wong kang ndugal kewarisan. Tumuli diparingi jeneng Bagong. Mula sak temene kita kuwi anak Semar sing tuwa dhewe Bagong. Oh, ngoten. Iya. Wah. Wah, mulai ngetraki Petruk. Adikku ora masalah. Ning tetep kita ingkang tinemu ragil. Dadi perkarane kaya mengkono kuwi. Kena ngapa kita ora percaya marang Bathara Guru? Merga Bathara Guru mboten ingkang muja kula. Sing muja kula saking ayang-ayang wujud manungsa niku pukulun Sang Hyang Wenang. Iya, pancen ulun. Nah, nek panjenengan sing paring dawuh kula wis percaya. Ning sa kula pripun niki napa ya bali dadi ayang-ayang melih? Sesuk ana candhake lelakon dhewe Bagong. Oh, ngoten. Iya, ulun durung bisa mbabar. Ndak disiki panguwasaning Gusti. Oh, nggih. Wis kita lega. Pun. Alah gene meng kaya ngono nggekno ket sore kok gayange ra jamak-jamak. Dina meng alah wis jan wis. Wis. Iya, pancen kudu kaya mengkono Bagong. Nah nggih. Kita bali ning jagat merga bojo kita ingkang kita dawuhi wujud Bagong dina samengko dirangket dening Pandhawa sabab dikira kita ingkang ngusah-asik kayiwangan. Walah yem. Lek mbelani karo aku jan lahir batin tenan ya. Nggih kula tak wangsul. Iya, kita mudhuna ning jagat. Oh nggih. Ane lek medhon pripun kula ora iso mabur. Kita iso mabur merga saka ulun. Lah nggih, lah terus saniki kula ora iso mabur lek arep medhon pripun jajali. Ulun kita sifat angin supaya aja nganti pati-pati tiba negara Ngamarta Bagong. Sendika. Janggan sing langit kelap-lapatun lerkin sanging risang mawe gandrung tabah ya Gong siap wong ra salah santai wae terus ayo pukulun menika ingkang abdi pun Bagong wong kang kaya kowe wani gawe rusak kayangan malah samengko bisa gawe srana ulun tedhak ning Madyapada. Kita nandang luput Bagong. Nuwun sewu, kula niku mboten tumindak napa-napa kula. Kula niku mboten tumindak napa-napa, mboten ngoyak-oyak sampeyan, kula niku nderekke Ndara Janaka Ali Petra ya, Tru. Heeh. Niki kula nganggo seksi Petra. Ndara Janaka nggih dadi seksi. Inggih, Bu Kulun. Arjuna kita mboya usah melu-melu. Merga saka pokal gawene Bagong kaya mengkono ulun kewirangan. Wong kang wani gawe wiranging Iwang Pikulun Bathara Guru tetep kudu ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Kula niku salah apa Wah jan Gong, sabar ya Le. Arep ora salah ning nek kowe ngadhep Iwang Pikulun Bathara Guru ki nyawamu aja karo ning mbon-mbon. Santai, tenang wae to kowe iki. Aku mesti mati wis to santai wae. Wong kok teteke kaya ngono ya Werkudara. Wah, caidan.
ngadhep Bathara Guru sak penake dhewe. Asli kula niki mboten tumindak napa-napa. Bagong. Nun. Mbok yo aja ngono nek tumindak akonana. Walah, jan wis iki termakan hasutan Bathara Guru kabeh. Kabeh do nyalake aku, kabeh do nyalake aku. Piye wis nek kaya ngoten iki kula tak takon. Pripun? Kita tetep bakal ulun cemplungake ana ing kawah Candradimuka, Bagong. Petro, Nun. Sapa kae? Mboten ngerti ahine kok mara tamu niku. Assalamualaikum. Gong tak andel lho. Kowe ngapae? Ha kok suaramu? Aku kira nyuara apa-apa wajan wis. Wong salah kok kesalah terus ta iki. Karena ki wis meneng wae lho, Tur. Truk. Ora. Petro, Nun. Tilikane ngono? Nggih. Ora masau kok iki lagi ana pengadilan Bagong arep diadili kok dodok-dodok ora. Hai, lho. Kok andang tekan jaba, Gong? Ngapae kowe? Ora kok andang tekan jaba. Aku kan maneng jaba antil modar kowe. Ora kok sapa? Wis ta. Akeh sing kono kae sapa kae? Padha kowe persis ngono kok. Ayo ndono karo aku. Apa lakon apa-apa kok dadi kembar, lakon apa-apa kok dadi kembar. Petro iki piye kok kaya ngene iki? Wah, edan Petro malah nggawa boneka Bagong. Iki yo ngopo boneka Bagong? Iki Bagong ing tenan kok. Bagong kok dadi loro. Iki kok malah ana loro apa ana kawan Bagong. Piye? Pukulane sareng nyemplungke aku nang kawah Candradimuka. Tak rubut lho. Lho kusik-kusik. Aja ngawu gawar ngawur. Iki ndi Bagong sing saknyatane? Yem salima yen aku tak matur ndak rampung-rampung. Nggih ngestaken dawuh ora nyuwara Bagong. Nggih ngestaken. Ah, salin. Mundur. Bagong kepiye? Niki kula wau bar sowan Iwang Pikulun padha wenang. Pikulun boten sak wedi, Pikulun boten sak gila, kula wis entuk keterangan saking Iwang Pikulun Bathara Wenang. Wis ketemu lan wong atuwa kita. Ulun ki mboyagara. Lamun ketemu kali wong atuwa kula. Wis nggih sing duduhi sapa? Iwang Pikulun padha wenang nek mboten dados mang sowan Iwang Pikulun padha wenang. Wong atuwa kita sapa, wong nyatane kita ora kuwi ora ana sing anakake. Sik ta tak jelaske. Kula wis marem butuhe kula wis tentrem ati kula. Kula wis ngerti sak nyatane. Ketemu karo bapak, Gong. Ketemu. Kowe anake sapa? Anake Semar. Aku mung ngajak, wis ben sing penting trima. Nek keterangane aku iso asal-usul saka ndi aku wis ngerti. Oh iya, aku asal-usul saka ndi? As mengkon ning mengece nek tak omong rasane. Oh iya. Ning kita wis ngrusak kayangan. Apa to sebabe kula ngrusak kayangan? Merga sampeyan ajeng mateni kula cemplungke teng kawah Candradimuka. Niku dawuh Hyang Padawenang. Mula Hyang Padawenang mboten trima nek kula dipateni teng kayangan kali Bathara Indra duk nalika semanten weteng kula dicubles nganggo tombak. Nek ora pitulungane Sang Hyang Bathara Wenang kula ora bakal urip. Mula wis pantese ngendikane Sang Hyang Bathara Wenang ken nyampeke teng sampeyan. Niku wis dadi undu-unduane, tandurane elek ya undu-unduane elek, tandurane becik ya unduanane becik. Niki nek sampean mboten percaya kali omongane Bagong, niki wau Hyang Padawenang dawuh Bagong, nek Manikmaya ora percaya karo sing tok omongke kuwi dawuh ulun kang bakal terjak ning Ngamarta ngukum kalawan Manikmaya. Iya Bagong ulun percaya Bagong. Apa tenan Bagong? Sing endi? Sang Hyang Padawenang arep terjak dhewe ning Ngamarta nek Iwang Pikulun Bathara Guru ora ngakoni. Ora. Iku ya pinter ngono lho. Amen gek rampung ya. Nek ora ngono kok dadak perang meneh. Ndak ke jam. Iya Bagong. Ning kowe mau ya ning kayangan tenan. Heeh, ya nggih.
Lho. Kok sik. Sing lungguh dampar kok kowe iki ngopo? Ora ana sing lungguh ya. Ana tempat kosong ya tak pakai. Kuwi iki dampare Yai Prabu Darma Kusuma. Bagong wong eden sak penake dhewe dampare ratu. Wis mulai iso gelut iki wis. Ratu ra iso gelut dadi iso gelut. Iya, Bagong nggih. Semar nanti, Tru. Ah, kaya ngono. Piye, Tole? Aku wis ngerti, Pak, sejatine. Asline tuwa dhewe anakmu ya aku to, Pak. Jane iya. Ning mergo kabeh mau kudu nganggo Petruk Gareng tak dadekke sing tuwa kowe sing enom. Ya ora apa-apa. Berarti aku nek sia-sia Petruk ora kualat. Mula kowe unek-unekke Petruk, unekke Gareng, ngapak-ngapake Petruk ku tangeh kualat wong jane umure tuwa kowe. Oh iya. Oke. Tunggu besok malam. Lho. Kok njur ngancam besok malam barang wis kene wis rampung kok iso besok malam. Sia-sia karo Petruk aku. Sia-sia karo Gareng. Ora kualat ya, Mir. Iso. Saku wis marem, Pak. Nggonku gugat ning kayangan wis ditampa karo Sang Hyang Jagat Girinata lan wis dinehi keterangan karo Sang Hyang Padawenang. Alhamdulillah, aku wis ngerti asal mula bukaku, Pak. Tetep aku nderekke bapak tekan jaman apa wae, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.